sepi nih gitu. Ngeri ngantuk ae. Ngelepak naon sih. Wah, nono air. Wah, dobol ngopo? Oh, tak oh. Kon dikon oh. Mabuk bilane. Main apa? Biasa. Kalau enggak duwe ae. Ini ya, ini. Ono apa ini? Utang di Ayo. Duh. Apa tidak? Ya mun dia. Ono ta? Sing ono ta? Pakai duwe ae. Utang sih ngono. Utang. Iki ono jaga. Tang piro ngatene? Cok wis aja kakek sewa lho. Ngono nek kon duwe. Duwe ta? Gak duwe. Ya sapa ro berkali lipat. Masuk wis telu ewang situ iki. Yo, wis ah. Wis ya. Loh. Ini duwi waduh wajah. Lho ono 50.000. Tang piro kon? 1000. Masak tang 1000. Nek iki enak. Ya wis. Nah, ngene. Ngono awale mau. Kene juara dunia. Waduh, bejat. Waduh, ono iki opo iki? Hah? Ayo. Jangkrik. Piro rek petenge nek ketok belas ya. Waduh, iki kok digawe ngene. Lho, ngene legenda ngene, legenda judi meneng. Suwene oh kompetisi iki yo apa sih? Duwe. Duwe. Sing genah kok diteni iki. Gede dhewe ya lek gua. Alah oh mek 1000 kon gayamu koyo ngono. Nyolong. Kalah. Aku kok ngersulo aku. Winginane dawa kawan aduk lho. Aduh, ngelung ndas. Wis ngene ae aku duwe solusi. Ayo melok aku nang dukun. Dek iku spesialis dukun judi. Ya bener aku wingi kalah. Winginane ku menang gede aku. Ya apa sih? Tak kei solusi kon. Oh iya ya ayo. Budal lah. Ayo udah. Wis ayo. Ayo budal. Iki yang ngono, kelok kaya kedene, kate tak gowak ya iki dadi syarate dukun. Ya opo lek ngene iki. Apa iki garai gano pelanggan ya sedine gano blas iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah. Oh nggih. Aduh. Nunggu. Loh. Kono wis sare lho kan dukun kok dianu iki niku. Kono. Oh niku cek kendel. Ora tau. Ngene lho, Mbak. Oh. Aku loro karepmu rene iki rek wong loro iki. Paling lek gak salah iki kate milik wong wedok. Tekok raimu ya ketok. Duh ya. Nah gua Dukun goblok. Ngono dukun iki mujarab kok. Iya. Ngeten Mbak, niki Ya apa? golek cikep gawe judi cek menang. Soale kewalat tok. Oh, alah ke judi takoni. Iya. Mangkane raimu koyo letrik ngono kate judi terus. Loh, kok niku ngomong apa? Kok ngomong pokok-pokok barang iki. Gak percaya aku takon niku. Lanjut aku dukun. Kon gak percaya iki ora apa? Penghargaan dukun santet se-Jawa Timur. Aku ki nomor loro. Minta coba takon. Minta coba tangga. Siapa jenengmu? Tau. Oh, Dao. Kon pengen coba ah, gak percaya iki lho ya. Kan ya. Dao.
Lek gak percaya, delon yo. Bangsi bang. Lon, tahu, lek gak percaya lo. Ya po. Percaya kan apa ngene iki? Ngomong. Ampun, Mbak. Mbak, ampun, Mbak. Lek gak percaya, coba maning kon. Wih, Ya po. Ampun, Mbak. Iya, percaya, Mbak. Terus lek gak percaya lo, sikil maneh. Aduh. Mbak po, kurang percaya enggak? Mbak, percaya, Mbak. Ngono kudune ya. Tapi ya iku rek, kudu ono syarate. Masa gak ngono? Apa iku, Mbak? Duit tolol. Sik gak entos ae kon iki. Gak ero, Mbak. Piro ngene iku, Mbak? Lho, wani piro? Pon sik alo, Mbak ya. Aduh. Apes lek ngene rek. Dukune lek ngene iki. Ade Ate duit. oleh penglaris koyo diutangi kok ngene. Main kalah tok, Mbak. Ate ya pada oh duit. lek menang karepe dikeki, Mbak. Oh, ngono nggih. Oh, ngono ta. Ya wis gak apa-apa, tak kei syarat engko ya. Oh, nggih wis. Nah, iki sing syarat pertama ya. Iki digawa. Nah, kok lek wae main, tangan sing apik sik durung ya. Iki lek kate main iki digawa, delek nek sakmu ya. Nggih, Mbak. Lek gak anu kan Mas. Lek sik kalah dolen gak apa-apa kan menang oleh duit kon ya. Pun ngeten tok, Mbak. Sik durung, ono syarat kedua e. Iki banyu iki gawa engko ya. Nih lek menang kon ya. Yang rene kan, lek menang situ paras. Sik dulu ya. Dukun ngelak. Ya. Kita citok memang ya. Apa?